Kesel aku. Wah, nek koncone kok. Lah lama nyapa gak mentas, Ris? Keselisan. Aku kelebay. Aja jeru mau pisan. Engko uange dilaki. Lek neng klambi lek wis resik aja jeru wis iki lek ayo gek ganti ae wis gek mangan ayo. Cabut. Mangan apa? Enge kaya apa? Enek apa ning kono? Ya ya wis penting kaya apa nek dipangan. Yo, ayo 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 ayo. Weh, ayo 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 ayo. Oke. Tak jalukmu, kok tak kirim ning kon lek selaran ngono. Tak bluetooth engko. Yo. Ning jero wabat ya ning jero banyu. Yo. Wis ta, arek ngerjain gemblona sak ngenteni ulang tahun. Sak suwe ulang tahun Leman. Heeh, tenang. Heeh, tenang aku seneng. Heeh. Wah, seneng. Heeh. Seneng dian ya ya. Heeh. Seneng dibully. Heeh. Semakin seru, semakin seru. Masih rame ya teman-teman ya. Oh besar, my god. Rame banget. Oke, bule. Bule-bule, banyak bule. Banyak bule. Ngono kuwi lho. Kok ndang kene ning kene? Ning kene. Wedi ngono kuwi. Iya. Adik rono. Potong foto tak tetepi lah. Pas enek banyune apik. Kaya gini ora. Ending ana meneh.
Benda jejero wapi sumpah. Sekolahmu, sak senengmu, sak bahagiamu. Aku kesel. Iya kesel. Aku kesel weh pisan. Ya Allah, makasih ya Allah dek kanca kapean men ya Allah. Semute dilungi gajah. Ya Allah, aku kok tak tertenyok. Rupane sampe abang ireng kabeh. Rupane wis abang ireng kabeh. Iya lho. Lek nyemplung ora adem, lek mandek adem. Terus wis mulai gak anu, mulai gatel kenekan banyu ya. Lah aku nggo HP kok ngawur. Ojo, kok ora duwe momentum. Be aja nengah-nengah e. Gak iso renang aja nengah-nengah. Mau mementas teman-teman. Wis capek.